Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati liruba'illahi ta'ala rindu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati jami'an buburna muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha. Mirya bahriya khususan abana wa ummatina wa ajdadana jadadina wa ustadana wa masyikhana wa masyikha masyikhina wa liman istama'na bisahabih. Khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jalani wa khususan Sayyidina Syekh Abdul Hasan Al-Yashari wa khususan Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa khususan Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya Atalallahu amrul fusiyah wa afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan Sayyid Al-Kitab Fadlun Qarib Al-Mujib Lumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasarrufus sabi mundai tasarruf cah cilik wal majnun wang edan wasafihi lan wang sing safih ghairu sahihin iku arasah. Wa tasarruful muflisi undai tasarrufe wang sing bangkrut yasihu iku sah aw tasarruf fi zimmati dan tanggungane muflis tuna iyani malihi ora kok pira-pira kahanane kondone muflis. Wa tasarruful marid udai tasarrufu wong sing lara bima ing dalam perkara sajang kang waya apa ma'alas tulus ing atase sepertiga mongkufun iku dan gantungake ala ijazatil warasati ing atase idine ahli waris membati sangking wa tasarruful abdi udai tasarrufe budak yakunu iku ana wa tasarruful abdi iku fi zimmatihi ing dalam nangane abd yuttaba'u dan tuntas sapa abd duwe kang tasarruf ka anda inqiyan dalam sause merdekane abd. Iki isa nerangna tentang pergadaian. Wa tasarrufus sabi al-majnun wal majnun wasafih ghairu sahih. Adapun tasarrufe cah cilik, tasarrufe wong edan karo tasarrufe wong sing menyanyiakan hartane iku ora sah. Jadi gak iso mentasarrufkan barang, ora iso. Baku menjual, membeli utawa semacamnya pokok sing termasuk tasarruf iku ora sah kanggone cah cilik wong edan karo wong sing menyanyiakan harta. Tasarruful muflisi yasihu fi dhimmati. Adapun orang sing bangkrut maksudnya wong sing duwe utang iku tasarrufe sah. Terus tasarruful maridi fi ma zada ala sulusi mawqufun ala ijazatil wahid. Wa tasarruful abdi. Adapun budak sing mentasarrufkan hartane
sing ora entuk izin dalam perdagangan niku dituntut ketika ia telah merdeka lagi bisa tasarruf. Tapi fa'in adin lahu sayyidu fit tijarati sahha tasarrufu bihasabi dzalika ini. Adapun nek seorang budak tersebut masih urung merdeka ndah, tapi nek wis diizini berdagang, maka tasarrufnya tersebut diperbolehkan nek wis entuk izin saka bendarane. Nek ora entuk izin ya kuwi mau kudu ngenteni nek wis merdeka, ngono. Faslun fisulhi. Dalam nerangke akad suluh. Wa huwa lughatan qad'ul munazaah. Yasihu lan sapa as-sulhu akad suluh. Mal ingrari sertane pengakuan fil amwali dalam bira-bira banda. Wa malan perkara ardo kang menghentamkan apa ma ilaiha marang amwal. Bahwa daya suluh naane kono rong macam. Ibra'un rupane suluh ibra' wa mu'awadatun lan suluh mu'awadah. Saiki fasal menerangkan akad suluh. Jadi akad suluh itu dibagi menjadi dua bagian. Pertama suluh ibra', yang kedua suluh mawalah. Fal ibra'u maka utahe ibra' intisaru iku ngambil sebagian min haqqi saking aitaini tegese utange wong ala ba'di ngatasi sebagiane utang. Terus ngene. Iki sing pertama yaitu suluh ibra', yaitu mengambil sebagian hutang. Contohnya hutangnya 1000 dirham, terus diambil sebagian 500 dirham, diakadna suluh 500. Contoh, artinya samiatin wa arid wa bra'tu kamin simiatin. Aku ngekei parengana ingsun, maksudnya sira ngekekno ingsun 500 dirham. Bar kuwi aku ape ngibrakno suluh ibra' marang sira 500. Contoh ngoten. Wala yajuzu lan ora menang apa ta'liqu apa mantungake suluh ala syarti atas syarat. Dan tidak diperbolehkan akad suluh itu digantungkan pada satu syarat. Contoh, idza jaa ra'sus syahri faqad salahtuka. Ketika datang awal bulan sampean, maka aku mendamai ambek sira. Gak oleh ngenteni, disyaratkan awal bulan lagi angkat suluh. Nah, iku sing gak oleh. Dene
cara mana tanpa adanya satu syarat lah. Wal muawadatu utawi sulh muawadah udulu iku gantine wong ana haqqi sang haqqi wong ila akhiri marang yan wong wa yajri lan lumaku aliyah tase hadza suluh apa hukumul bai apa hukumnya jual beli wa juzulan insani wa juzulan menang lil insani kedua manungsa apa ayyusyri'a apa yang tamasang sapa wong rausanan ing payon utawa atap fi tariqin ing dalam dure dalan nafidin yang umum bihaitsu la yatadarrar lan sekirane ora tanpa bahaya sapa almar wong sing liwat bi kelawan tahrik wala juzlan ora wana fi darbi ing dalam gang utawa larang al mustariki kang dan memiliki bersama apa illa bi idzni syurakai apa kejaba kelawan izine wong sing bersekutuan. Nanti wong sing melok duweni milik umum kecuali dengan izine milik umum. Wa juslan menang apa taqdimul babi apa ngajakna lawang fit darbi ing dalam lorong al mustariki kang dimiliki bersama. Walai juslan orang wa akhiruhu ngundurna bab illa bi idzni syurakai kejaba kelawan izin bersama. Faslun fil halawati wa syara'itul halawati arba'atun wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.